Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged mujudaken diri dados titah dalem Gusti sing enggal awit saking dayaning Paskah, dayaning panebusan dalem. Pancen naminipun sampun biasa tumindak dosa, mbuh menika dosa alit napa dosa ageng, jenenge wis biasa anggenipun lajeng luar saking sedaya dosa boten gampil. Kados ingkang kula aturaken kala wingi, waosan Injil dinten menika nglajengaken kados pundi Gusti Yesus wawan pangandikan kaliyan Nikodemus ingkang kasengsem dumateng Gusti Yesus lan kepengin bangun gesang enggal awit pitados ing Gusti. Kula panjenengan katimbalan supados lumantar Paskah ingkang sampun kula panjenengan riyayakaken adamel kula panjenengan dados titah dalem sing enggal. Sing wingi ora sregep nang gereja saiki dadi sregep, sing wingi ora sregep nang lingkungan saiki dadi sregep, sing wingi senengane ngrumpi saiki wani mandeg anggone ngrumpi lan sak panunggalane. Menika idealitasipun. Ning yen kula panjenengan limbang-limbang anggenipun malik grimbyang kados mekaten menika boten gampil. Awit sadar menapa boten lan kathah-kathahipun boten sadar nek wis biasa tumindak dosa tanpa mikir le dosa kuwi gampang. Lan anggenipun kula panjenengan luar saking dosa menika sing boten gampil. Kathah alasanipun, kathah sebabipun. Ning sing utami awake dhewe ora gampang luar saka dosa nggih amargi kurang andhap asor, kurang pitados sing Gusti. Dosa menika sebabipun awake dhewe terlalu egois, terlalu sombong, terlalu ngopeni gengsi lan sak panunggalane saengga cenderung nutupi lan moles supaya ing ngarepe wong akeh dosane ora ketok. Awake dhewe ya nutupi tumraping wong liya, nutupi tumrap awake dhewe. Yen awake dhewe ya nutupi dosane awake dhewe marang awake dhewe, ha menika sing lajeng boten gampil awake dhewe bisa tangi saka dosa. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapadhe saking Injil Yohanes bab 3 ayat 7 ngantos dumugi gangsal 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang Nikodemus, "Aku kandha sak benere, wong iku yen ora lair maneh saka banyu lan roh, ora bisa mlebu ing kratoning Allah. Sing lair saka daging iku daging,
dene sing lair saka roh iku roh. Aja gumun yen aku kandha, kowe kudu lair maneh. Angin mono midit manut arai dhewe. Ya bener kowe ngrungu kumrisike, nanging ora ngerti saka ngendi sangkane lan menyang ngendi parane. Mangkono uga sing lair saka roh. Nikodemus munjuk, mekaten wau kados pundi sagetipun? Gusti nuli ngandika maneh, kowe iku rak gurune wong Israel, gene mangkono wae ora ngerti. Aku kandha sak benere, sing padha dak rembug iku sing dak ngerteni, lan sing padha dak sekseni iku sing padha dak weruhi. Nanging paseksenku ora kok tampa, yen kowe ora ngandel marang omonganku bab kadonyan. Kepriye bisamu ngandel saumpama aku ngomongake bab kasuwargan? Durung tau ana wong sing munggah ing swarga kejaba sing tumurun saka ing swarga, yaiku putraning manungsa. Lan putraning manungsa iku kudu jinunjung dhuwur kaya nalikane Musa biyen manjer ula ana ing ora-ora Samun, supaya saben wong sing ngandel ing panjenengane ndarbenono urip langgeng. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken kados pundi Nikodemus ingkang sowan ing ngarsa dalem Gusti lan wawan pangandikan bab dawuh dalem Gusti supados Nikodemus lair malih. Gusti ngersakake rahmating Paskah estu adamel boten namung Nikodemus sing pracaya marang Gusti, ning ya awake dhewe kabeh dadi wong sing anyar, wong sing malik grimbyang. Naminipun tangi saking dosa, kudu ya wani nilar, jenggelek lan ora males-malesan. Kados yen Bapak Ibu wanci enjing menika pengen bangun enjing, nek nunda-nunda kados kula nate dilalah sampun tangi jam sekawan ning isih males, isih aras-arasen terus sik 5 menit engkas, tibake wis penter, wis awan. Nah menika saged dados gambaran yen awake dhewe anggone tangi saka dosa menika ya aras-arasen, eman-eman. Nah awake dhewe tetep bakal kabelenggu ing dosa. Mila ingkang sepisan awake dhewe kudu sadar apa sing dadi dosane awake dhewe lan kasekengane awake dhewe kudu disadari. Aja ngasih kebiasaan-kebiasaan dosa menika marakake awake dhewe le tumindak dosa tanpa sadar. Merga wis saking biasane. Nek wis sadar, awake dhewe ya kudu mangerteni, ngopo kok aku bisa tumindak ngono? Ngopo kok aku iso dumawah ing dosa sing ngono? Kudu dipahami, dingerteni sebabe apa, suasanane kepriye, prosese kaya ngopo kok aku iso dosa. Yen wis dingerteni, dipahami, dikenali, awake dhewe ya terus mbangun niat lumantar sabda-sabda dalem Gusti sing nuntun uripe awake dhewe. Sabda dalem menika nggih kedah kula panjenengan pracaya. Anggenipun martobat tangi saking dosa, awake dhewe kudu ngandel ing Gusti. Ing pungkasaning Injil kala wau Gusti Yesus ngandika supaya saben wong sing ngandel ing panjenengane ndarbenono urip langgeng. Nikodemus dikersakake Gusti supados ngandel pracaya. Nah awake dhewe anggone pitados sing Gusti ya kudu kandel,
Awake dhewe ngakune pitados ing Gusti ning kadhangkala kuwatir utawi malah asring kuwatir tumraping uripe awake dhewe, masa depane awake dhewe. Menika le pracaya durung tenanan. Ngakune pracaya ning isih kerep nesu-nesu yen ana bab-bab sing ora pas karo atine awake dhewe, pikirane awake dhewe. Menika nggih ateges anggone pracaya durung wutuh. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.